Oh, nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret? Hah? Kulite. Oh, begisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus nek dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut? Rak. Nek pengen kungkum golek wedi. Emoh. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane aku arep ngombe sik apa Mbak dadi niki oleh lho arep ngombe sik. Ngece kuwi ya. enggak Ora Mbak dadi iki ngenak. Kuwi akibate nek sinden sok wani lo dalang ngono kuwi. ya ora wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho Mungkin mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara kan jenengan genah gede aku ero dadi rasa. Blegere jenengan lho maksudnya. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Aku ora reti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing ora pati yo? Paseno ora pati yo gede. Oh. Tekah tunjuk Kiseno Nugroho. Kaya kupulan satelit matur sembah nuwun tanpa. Yo Mbak Elisa, gek jumeneng Mbak Elisa. Yo. Mau wis di amplope dititipke aku moh. Yo, takon nyaoske dik maringke dhewe karo Mbak Elisa. Ya, ini salah satu sinden viral, sinden milenial. Yo. Sinden gundule atos. Oh gundule atos wis kok kaya omongane kurang ajar jenenge. Garang yo sipate ngono, ora sipate ya pancen ya urung iso basa Jawa kanthi apik lan alus ya. Ngaturake panuwun karo Ngargosari. Ya. Nggih, sederengipun sugeng dalu sedaya mawon.
sami wilujeng nggih. Nggih. Mugi-mugi selamat sedaya. Apa? Tansah bagas waras. Kok sithik. Mugi-mugi apa? Selamat sedaya. Selamat. Jane selamat karo Sugeng karo Wilujeng iki padha ya, Pak? Sih, pokoke tunggal lik. Iya. Padha to? Padha selamat. Nek kok dibeda-beda ya Sugeng ya iso Sugeng ya iso Wilujeng. Ya selamat. Ya kadang kala penganggeme dhewe-dhewe ana sing Wilujeng dalu, ana sing Sugeng dalu. Ya, selamat dalu ora iso ya tapi. Ora ana selamat dalu. Oh iya. Kuwi aja gawe ukara Jawa dhewe to. Selamat dalu ki ra ono. Kan genah kake, ya. Mong genah kake. Genahke. Ayo. Genah kake. Sing bener Wilujeng karo Sugeng nggih. Nggih remen, Pak. Niki wonten napa acara bersih desa wonten Ngargosari kalian HUT hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia. Ya, ini tadi ada lagu Caping Gunung Ki dek zaman berjuang ya, Pak. Iki ya termasuk lagu perjuangan. Lagu perjuangan, tapi Bung Karno pernah bilang, wah, wis tahu ngendika nek zamane Bung Karno ki perjuangane luwih gampang soale melawan penjajah. Ya. Melawan Londo. Iya, tapi saiki perjuangane wong saiki luwih angel soale iso melawan bangsane dhewe. Nah, saiki kenapa dhewe kudune paham makane iki mau aku seneng ana motone ning moto ya, Pak. Moto ya apa basa Jawane moto? Tema ya. Temane bersih, jujur dan cerdas. Ya muga-muga warga mriki saged mulai bisa berpikiran cerdas semuanya, bisa menantang yang namanya radikalisme, Pak. Ngerti radikalisme toh? Ngerti. Nah yo iso melawan kuwi ya dhewe duwe Pancasila ya aja ngantek dirusak karo ideologi-ideologi lainnya kaya ngono. Mugi-mugi saged semuanya bisa dengan guyub rukun kaya ngene nonton wayang iso ketemu tanggane jajar-jajar karo ngrasani sindene, ngrasani dalange ngono wis gayang ya, Pak. Timbangane ning misalnya ning apa ngurusi kuwi apa masalah-masalah politik dan segala macam mbok golek ngene iki yo seneng kabeh ngaten niku nggih. Iya. Ya ngono bener kuwi ngendike pokoke ideologi kita itu Pancasila. Iya. Tidak bisa diganti dengan apapun dan itu harga mati. Ada iya. Kowe karo aku wajibe yo apa menjaga yo keutuhan Pancasila. Betul sekali. Ada beberapa hari ini kan banyak berita-berita yang lagi Pak, lagi akeh berita. Apa? Umop. Panas ngono wae. Panas ya, mobile ambiar. Mobile ambiar. Iya tentang macam-macam kayak tindakan radikalisme sampai apa namanya ada apa penusukan terus iso marake ono ya macam-macam Pak kuwi bahaya dan kita yang bisa menangani itu ya cuman masyarakat. Betul. Makanya masyarakat kudu berpikiran cerdas ben dhewe menggunakan kegiatan-kegiatan yang positif kaya ngene iki bersih desa, budaya ya. Sae niku nggih. Nggih. Tur dasare iki ya budayane awake dhewe. Jangan sampai yang adiluhung yang indah seperti ini diganti oleh budaya yang lain. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Ngono. Mergo saiki akeh lho sing padha ngarani wayang ki ya saiki ora apik, wayang ki sirik, wayang ki musrik lan sakiturute. Oh, masih banyak. Ya. Asik kata nggih. Dadi Piyai Argosari kene tak suwun panjenengan menengko dadi tuan rumah, jangan menjadi orang lain di rumahnya sendiri. Ya, betul. Tapi masyarakat juga sudah membuktikan ini wayangan yang datangnya sekali satu lapangan penuh luar biasa. Okay. Berarti kan semua pada peduli karo budaya ngono ya Pak ya. Ya wis. Wis saiki kowe nembango sirahku suwe melu-melu mumet iki. Lho iki kan yo iki mau nggo perantara ben ketok aktual ngono lho pertunjukan wayange Pak Senoi keren rada keren ngono lho ya. Keren jeng sempeh. Ayo. Nggih, napa niki ajang pembukaan tembang napa? Ki nek sing nyuwun ning sing nyuwun iki sing nyuwun Mbak Mbak Ika Suhesti Lagam Nyugjiwat Meraino. Oh Meraino nggih. Meraino iki lagu klasik lho ora sembrono lho. Nggih, cobi ya kemat sekemat-kemat. Mugi-mugi kemotan. Pusing aku. Kan basa Jawa suwe-suwe goblok.
Ya ben ra apa-apa. Jajal ya ngene iki kudu dijajal. Ya mangga. Hayo rowang hangayai arti neno nora kendat pembangunan desa pinur timure peci neno supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri karo ngeling-eling kowe suwe banget ora metu. Nggih, pon dangu e. Ngemot apa? Ngemotaken. Ah, Ngemotaken kok ngemut-ngemut. ngemotaken. Neno Kuyap rukun tumandang asengkut gumregot ya grumregot kuwi sing lancang ilatmu. ilate lancang tenan Ora apa-apa. Ora apa-apa kowe cah blesteran ki biasa. Iya. Iya. baleni ya asengkutku mrakut temah dadya tata harja neno murah sandang pangan ya jero kutha desa wes meh rahina sumirat bang ing wetan parnahi ratane wiwit mangkat anggarap sawae
Nadyan bocah ora getih ora asli Jawa ning gelem nguri-uri budaya Jawa iki wis luar biasa lho Nok. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Niki riyen tembang pertama kali kula belajar nyinden iki Merahino. Iki. Nggih. Kowe lah ya apik. Niku pertama kali belajar. Soale seneng niku tembange nyeritake petani-petani niku tetembangan karo nggarep sawah ngaten niku nggih. Bocah iki seneng ning anu kok Nok, ning nggon apa jenenge kehidupan alam liar. Oh iya. Soale biyen kan uripe dhek ning alas. Ha iya. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Penekan wit senengane. Iya. Iki Kulon Progo iki ya ISIS ya Pak. Maksudnya subur, wong ijo, akeh tempat-tempat wisata barang. Lah kowe nek gelem munggah kene iki sono kebun teh. Iya, ngelinggo. Apa? Ngelinggo. Sakmu, sak jeplaki cangkemmu. Sae ponate kula wonten mriko. Wis tau kok. Ponate hamparan hijau kayak karpet bagus, Pak. Ah, ya wis. Kayak di sana rasanya pengen nyanyi itu. Apa? Kalau dulu nggak bisa lagu Jawa itu lagunya ya yang di mana sawah yang itu. Luas menghijau di mana bukit biru menghimbau. Itu tanahku, tumpah darahku, tanah pusat yang kaya raya. Itu apik wis apik. Apik ya Pak. Apik nek aku radong kuwi lagune sapa? Ra reti. Wah, ra tau berarti ra tau ngapalke zaman biyen ya. Kui lagu-lagu zaman biyen kui ana lagu kebangsaan, lagu desa-desa, desaku yang aku cinta, bangsa kaya ngono. Ra tau ngerti berarti ne yo. Aku biyen pas pelajaran kuwi ra mlebu kok. Ya balasan dalange sih. Wis ben apa yo. Nggih, lalu niki sinten? Mbak Ika iki ana pamundutan. Yo, Mbak Ika Suesti. Ngujiwat. Nggih. Ya iki sing nyuwun kok lagune malah klasik-klasik no. Yo. Sae-sae. Mbak Ika alon-alon rasa dadak kedabikan sik. Iya. Tapi pon nyanyi niki Mbak Ika nggih. Ya iya. Pon berangkat nyanyi. Pon sehat berarti Mbak. Sudah goyang lagi. Ya sidik-sidik. Oh sitik-sidik ya. Sitik-sitik. Goyang tipis-tipis. Iya. Oh iya. Iya tipis-tipis ya. Nggih. Ayo kuwi. Ya bar izin sawetara Mak. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Sesuk pira wen? Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya. Sing enom kok ora apa-apa. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa. Oh nggih, Mbak. Sendi Kodawo. Sendiko. Ya, Sendiko kok Sendiko. Apik to nek omong basa krama niki, Mbak. Sendiko dawa. Iya. Do ni Mas. Dadi lali aku. Oh, ayo sauntara ora nembang kok. Ya. Do ni Mas Mustika. Ning wang ya saka ngendi Mak? Wonosari Gunung Kidul. Wis jangan ditanya nek wong wedok kono suarane apik-apik. Iya, sinden kono ya suarane top-top. Iya ya Mak. Monggo mbiyen di sadurunge tak ukup gaweane mung golek walang no. Oh. Ampun ngoten to, Pak. Wah, wis ngau kathok training suwek. Saiki ya wangune nek golek ungkrong ki ya ngono kuwi. Ungkrong. Ungkrong. Tahu akan dikasih tahu kok. Oh. Ungkrong itu ulet ya, sebelum ulet itu kan ulet jati. Iya. Iya, doyan aku, Mbak. Doyan? Iya, doyan. Oh, Pak. Elizabeth aku doyan. Aku iki zaman durung ketemu aku aja kok uler. Coroe dipangan. Coro iraiku kaya coro pancen. Kileng-kileng. Kileng-kileng kok kileng-kileng. Iya. Kanggo
ati tetulunga ngilangke rasa kang samar tresnaku sondrowi sundul wiyati mangga neno nano yo nglam-lami nguciwati yen nang gegedi anjing jet alise sak-sakane lencer kuning greget panggih sinawang yen uciwat pemikir tak kuat kaya arep nikah suwi-suwi kelamaan rasa sanggayo jimat ya tengah wengi pangrasaku kaya wis semangke aduh wang liring netra yo liringing netra kang weneng among tansah among tansah tak lalekke nanging terus Hello.
pisan pepuntonku utamane sekar ojo kang silayu Kayak sing gumyak-gumyak. Mas musik. Wis kembali seperti semula. Ya, wis bali meneh. Otot bebayune wis pulih meneh no. Ya. Siap kanggo makarya. Wah iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Pamundutan saka panjenengane sapa iki mau? Sing ngaturake. Wah, kok teng Slebar to iki? Iya. Nujiwat saka Pak Widyatmoko, pemerintah Desa Ngargosari. Oh iya. Diaturake. Ya. Gentenan saiki Mbak Tatin, monggo jumeneng ya. Tatin. Awas lu sang hati-hati iki klethak kowe modar. Senen kalak ning viral iki ne. Mbak Tatin. Ha iya saiki lagi. Terkenal dengan jalan AA. Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbeh sengut. Ya aku senyum ta iki. Nek senyum ki to seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wis, nek rene langsung ngene lapik ngono. Dadi ciri khase ketok. Ya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya japrot, jepaprot. Apa? Biasane japrot, jepaprot. Wis kowe iki nek ora iso ngarani ki takon sik to.
jeplak prut piye? Kesuwen nek takon. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, klumah, delosor, krungkep. Ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Nek berarti nek air terjun kae ya. Berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Jare tiba akeh. Grojokan. Lah, kok tekan grojokan? Kan air terjun. Heeh. Nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah, ngono. Krungkep. Nek ngene yo glebak. Nek air berarti piye? Berarti toyo air iki toyo apa? Toyo ndlosor no karepmu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo. Oh, dudu meneh. Sing tak karepe ndlosor ki menungsane. Oh, menungso. Nek basa Indonesia tiba ki mung jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Iya. Monggo menungso ya kuwi berarti nek. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ya eneng ya mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh iya, pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Iya. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasanya menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya kanthi dalang Ki Sono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kireke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono. Iya, sono Sono dadi Pak bagus. Seno iki sono banget. Wah, ya pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno iki sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan kuwi. Manut Tatin dosa kuwi. Lah kok malah Kowe mbusuk kaya Lisa ngono iki apik apa? aku seneng nek ana wong radong. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapakku masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya. Malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Yang manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak? Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Lungit. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne. apa? Tapi Apa? kayak ning kono mae ketoke ra mung sinden tok ya. Ning kono mae kayak tulisannya Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa, ngono barang ya. Dan sinden tok Sri Lungit ki. Ditawake kok Iya. payu kok iya. Ora mau bapakku ngopo, Pak? Bapakmu Apa? blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu berantik sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sah. Maklar. Oh, makelar yo. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kayak lo di. Kayak ana sing nyuwun sesi deman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesi deman, ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya. Nggih bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah meng tengon nganggo bawa kok le mbok ora nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki wis nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak Ya takon takon. ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Ngececah Nganggo tapi. tin ngono iki kan dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, Aku kuwi iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. ki wong loro tok udur wae jan ora tau akur. Ra iso nek kan aku karo delek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa.
Kang kok ndak Awake lemu cedak kali Praga kok ninden. mau nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus nek dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut. Rak. Nek pengen kungkum golek wedi. Emoh mayange penak kok golek wedi. Wiwitane Aku arep ngombe sik apa Mbak Tatin iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece kuwi ya. enggak Ora Mbak Bisa. Tatin ki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ki ngono kuwi. ya ora wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho Wong suarane. mau ora krungu lemu ngono kok. Bareng watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gedhe kok digatekke. Wong kowe ya ora gatekke aku nek gedhe-gedhe ra tok gatekke kok. Masa suara genah gede aku ora dadi rasa. Blegere jenengan lho maksude. Heeh. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe Aku siji ora dulu. reti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu Malah bukan cilik. ngomong. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Ngene sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede, ora gede ning lemu. lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demoken. Iya iki lho ya, kan mamah ceker. Ceker. Bener. Aku iki Gitu, ora Mbak. ming ceker pitik kok, ceker Apa? kuwi tau dimamah. Gila nih, masa cekere wong kok didik. Wah, doyan cekere Paseno. Ya, mampu. Ora doyan. Nek sing ngrebab doyan. Tahu kok, turu neng transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi. Aku mujurana dhek mujurana Iya. iki. Jempolku iki di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbok ngimpi apa radong aku. Ya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Cici. Baleni mboten? Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Anderek sang peke. Priya. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Bandara terus kayung-yung. Ya. Ayo tirokke kok. Bandara terus kayung-yung. Iso gregel medun. Lalas. Pas peneran nek ora ya ora. Nena, nena, nana, nena. Ora busuk ke to. Ya ben bingung kok kowe. Slendang kuning. Ngono kok mblusukke. Lah, Ayo nuntun jenenge. Neno, neno. Kang Sangking. Kang Saking